Kepalih ingkang sampun kepareng rawuh salebeting sasana siang damas salebeting sasana bahagia. Siang kaleban mangke kula ingkang pidana buka wiwaraning supa dwaraning kandha. Jejering pambiwara kepareng badhe ngaturaken urut reruntin adicara sampun karaket karatan dening para keluarga ingkang tartamtu nyawala kaanraken salebeting pahargyan prasaja. Siram damas calon kunang siap mojo temanten putri Kusmaning Ayu Priscilla Diana Vivi Dionita Atmojo sanjipun Bapak Yovensius Suhanto dasan Ibu Kristiana Endang Susminingsih ingkang pidhalo wonten ing Jalan Margo Bawiro 7 dan Kota Madiun. Sandiraos panalongso ingkang gatu inggihipun Bapak Suhanto sakuwangsa nyuwun dumateng sajengan duka sadaya sumangga panjenengan kawula dherekaken manungku puja hasta puji astuti ingkang sedaya barokah rahmat hidayah inayah ingkang sampun lumetah dumateng panjenengan dalasan kula kadidik siang kaliyan mangke panjenengan sampun kepareng hanjenengi hangestreni menika dados atur pamundhutipun Bapak Juvensius Suhanto sakulawangsa. Kandira suka syukur ing ajeng mugi saluring gati salebeting prastawa siang jamas kaliyan mangke purwa madya kusana manggih kayuwanan widodo dening sambikala. Menggaratan adicara ingkang sampun karakit karantan dening para kulawangsa tumrap adicara kapisan mangke pambukaning pahargyan kalajengaken keparengipun Bapak Juvensius Suhanto kang garwa nindakaken prastawa pasang blek ketebe damel wawongan indah salebeting Bali Wisma awit kepareng bandul rami bayangkari ing putra Bapak ing putra siap mojo pasang imbit purna paripurna pasang blek ketebe tumut kadhirakaken panjenengan Bapak Suhanto sang garwa cecawis tirta ning sumber pitu ingkang sampun kaupadi dening para kadang kawula muda kinen kinarya siram jamas calon kunang siap mojo tepating putri paripurna tumuntun kadhiraken gumlaring prastawa pangabekten sungkeman estri balih pareng Kusumaning Ayu Priscilla Diana kepareng nyuwun tambahing donga pangestu lan kepareng siaga nyuwun pamit awit ingkang putra benjang badhe kadhirakaken sowan wonten pasamuan Gereja Katolik ingkang putra badhe sami-sami nampakaken sakramening ijab suci. Paripurna tumuntun kadhirakaken ing putra manjing salebeting sasana silang jamas. Kepareng ndhakaken sesuci paripurna prastawa silang jamas tumuntun katindakaken pamecuing pamor paripurna pecah pamor tumuntun kadhirakaken gumlaring prastawa pundhungan utawi bokongan paripurna kalendhaning ketumuju kadhirakaken gumlaring prastawa tiga srikma utawi potong rikma kepareng nyuwun Bapak Suhanto sang garwa aniga srikma esti balih arsa mitali sedaya sukerta mugi ingkang putra tansah sinandhing kasucian jiwa lan raga pantes nggene badhe ucap janji sami-sami nampakaken sakramening ijab suci wonten ing tataran pasamuan Gereja Katolik Santo Cornelius Madiun. Bapak matur matur nuwun. Paripurna kajengaken gumlaring prastawa sadeyan dawet. Paripurna prastawa sadeyan dawet tumuntun ugi kadhirakaken gumlaring prastawa tanem rikma. Paripurna tumuntun kadhirakaken gumlaring prastawa wilujengan. Dumateng sajane para tamu para pinunggah kakung samutri menggah makaten. Rantam adicara sampun karakit karantam dening para keluarga. Mawantu-wantu panyuwun Bapak Suharto sang garwa nyuwun wonten sajengandika sadaya tansah keparang pinanggah kanthi mardu mardawaning galih sarwa sari nderek jumurung kersa murid kasembadan sedya lulus raharja nir ing sambikala. Yo dumateng